Babul adhkaril mustahabbati bis-shaum. Al-Fatihah. Iya kan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babul adhkari utawi iki iku bab kang mertelakaken pira-pira waosan dzikir al mustahabbati kang den sunataken fi shaumi ing dalem nalika nglakoni puasa. Yustahabu den sunataken apa aya jema'a yen to ngumpulaken fi niyati shaumi ing dalem niat puasa. Apa aya jemaah yen to ngumpulaken sapa shaim sapa man fi niyati shaumi ing dalem niat posone bainal qalbi ing dalem antarane lisan antarane ati walisane lan lisan. Kama kaya keterangan kulna kang wis bahas sapa ingsun ae ing ma fi ghairihi ing dalem saliyane shaum. Minal ibadati bayane manyatane saing pira-pira ibadah. Fa inik tasara mung kelamun ngringkes sapa shaim alal qalbi ing ngatasé ati tok kafa mongko nyukupi apa iqtisaru ing shaim. Wa inik tasara lan lamun ngringkes sapa shaim ala lisane ing ngatasé lisan tok ya lam yujzihu mongko ora nyukupi apa iktisar ala lisan bila khilafin hu ing shaim bila khilafin kelawan tanpa persulayane ulama. Wa sunatu utawi kesunatane iku idza syatamahu ing dalem ari kalane misoi hu ing shaim sapa ghairu saliyane shaim au tusafihi utawa au tasafahu utawa ngladai sapa ghairu ing shaim alaihi ing atase shaim fi hali shaumi ing dalam tingkah posone shaim iku ayakula yen to ngucap sapa shaim ini shaimun ing lafal ini shaimun marota ini kelawan rong ambalan au aksara utawa luwih akeh. Rawayan ngriwayataken sapa kitab Sahih Hayil Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari wa Muslim lan kitab Imam Muslim an Abi Hurairah tajinerate sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi asyamu utawi poso iku junnatun dadi tameng. Fa idza shoma mongko ing dalam ari kalane poso sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh falayarfus mongko aja omong ala sapa man walaya jalan aja bodho sapa man. Wa ini mruun lan lamun milarani utawa ngladai sapa wong suwiji ing shaim kota lahu tegese milarani utawa ngladai sapa umruun sapa wong sapa ghairu ing shaim au syatamahu ta misui sapa ghairu ing shaim Waliakul mongko becik ngucap sapa shaim ini shaimun marota ini temen ingsun iku shaimun wong kang lagi poso. Ini temen ingsun iku shaimun wong kang lagi poso marota ini kelawan diwaca kaping pindho. Kultu ucap sapa ingsun kila den dawuhaken apa innahu yaqulu bilisanihi. Innahu temen setuhune shaim iku yaqulu ngucap sapa shaim bilisanihi kelawan nganggo lisane shaim. Wa yusmiu lan aweh rungu sapa shaim alladzi ing wong satamahu kang misoi sapa manhu ing sapa alladzi ing shaim. Lalahu menawa ladzi iku yanzajiru dadi leren sapa alladzi. Wakila lan den ngendikaaken apa yaqulu bi qalbihi yaqulu ngucap sapa shaimhu ing ini shaimun mau bi qalbi ing dalem jero atine shaim. Liang kafa supaya yen to dadi iso ngampet sapa shaim nganil musafati saking para padu. Wa yahfizulan bisa ngreksa sapa shaim ala siyanati shaumi ngatasé ngreksa posone shaim. Wal awalu tai pendapat kang awali ku adharu luwih jelas. Wa makna syatamahu tai makna lafal syatama iku syatamahu muta'aridun limusyatimatihi. Muta'aridun tegese mliringi, mertentangi
limusyatimatihi maring wong kang misoi shaim wa wa ta Gusti Allah iku alamul wa ngudaneni. Babul adkaril mustahabati fi shaim. Bab menjelaskan tentang masalah zikir-zikir yang dibaca disunahkan ketika berpuasa. Pertama, sunnah untuk ayajma'a fi niyati shaumi bainal qalbi wal lisan, yaitu menjadikan satu golek keringat, yaitu menjadikan satu antara mengucapkan niat di dalam hati dengan lisannya. Jadi dilakukan secara bersamaan. Atine ngucap niat ingsun poso, lesane juga niat poso. Berarti niat berpuasa itu yang wajib seperti ibadah-ibadah yang lain. Berarti harus di dalam hati. Kalau mengerjakan sesuatu amal ibadah tanpa dengan niat yang ada di dalam hati, maka fala yujzi'u bila khilafin, baik puasa, wudu, sholat dan ibadah-ibadah yang lain, kalau tidak disertai niat di dalam hati, niat ibadahnya menjadi tidak sah. Berpuasa juga sama. Mulane bahkan satu pendapat di dalam kitab Khosyatul Jamal. Jadi khosyah catatan Imam Syekh Sulaiman Al-Jamal ketika mengkaji kitab Fathul Wahhab itu dijelaskan bahwa bahkan ketika engkau di dalam sholat ini tentang masalah amal yang di dalam hati, niat yang di dalam hati yang bisa menjadikan absahnya suatu ibadah. Bahkan ketika engkau di dalam sholat kemudian kamu mengucapkan niat berpuasa, pas puasa Ramadan, pas di dalam sholat, pas malam, po terawih, po isya'i, po apanya, pas waktu sudah malam, kemudian di dalam sholat tersebut hatimu ngrentek niat ingsun poso sedina sesuk krana nekani wajib poso ing wulan Ramadan ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala, itu pun sudah sah niati. Bahkan ketika niat tersebut sampean kerjakan di dalam sholat. Tapi yang sunnah di sini dibahas, al mustahabah di sini adalah ayajma'a fi niyati shaumi bil qalbi wal lisan. Jadi antara hati dengan lisan ini dilakukan secara bersamaan, karena ini memungkinkan. Wudu memungkinkan. Nek sholat ini tidak bisa, karena sholat itu niate di dalam hati bareng dengan takbiratul ihram. Sedangkan kalau kita talafudun niat itu posisinya sebelum melakukan sholat. Itu untuk menolong hati supaya mudah mengucapkan niat di dalam hati. Maka sebelum sholat nawaitu atau usolli fardhul maghribi salasa rakaati mustaqbilal qiblati daan imaman au makmuman lillahi ta'ala. Itu sebelum melakukan sholat. Nek puasa ini sunahnya di sini dijalankan secara bersamaan. Fa in iktasara al qalbi kafau, apabila dengan hati saja maka hukumnya sudah sah. Oh ya tak jelas ki. Wa rawaina wa sunatu idza syatamahu ghairuhu aw tasafahu alaihi fi hali shaumi ayyaqula inni shaimun marataini. Ketika kamu menjalankan puasa, ketika kamu berpuasa, baik itu puasa wajib ataupun puasa sunnah, kemudian ada orang yang misoi kowe, istilahnya ngejak kerengan kasarane, ngejak kerengan, ngejak padu, ngejak maksiat, ngejak apa, kamu ucapkan ini shaimun, saya sedang berpuasa, posisi saya sekarang sedang berpuasa. Dilihat dari riwayat kitab Sahih Bukhari dan kitab Muslim bahwa Rasulullah SAW bersabda, asyamu junnatun, puasa itu menjadi tameng bagimu dari berbagai macam hal. Bahkan orang yang berpuasa tersebut prosentase kesadarannya itu lebih tinggi daripada yang tidak berpuasa. Dia akan lebih menyadari betapa amal ibadah itu sesuatu yang lebih penting dibanding
dunia dan isinya dibanding seluruh harta benda. Wong iku nek poso iku terkadang ketok muncul bagaimana dia lebih menghargai suatu ibadah dibanding harta benda. Mula wong kok diparingi kekuatan poso iku wong apik. Lah kowe tak omongi. Nek ketemu karo wong sing ahli poso, aja ngenyek. Aja pisan-pisan elek kaya ngapa wong ahli poso iku duwe junah, duwe tameng. Duwe tameng iku duwe cara wong perang kan duwe alat sing untuk nangkis serangan lawan. Lawanmu itu paling banyak ya setan. Jadi orang yang berpuasa itu mempunyai junah, mempunyai tameng untuk itu. Satu contoh ngene. Contoh delok wae. Pada awal-awal bulan puasa, cacah SMP, SMA, sebelum bulan puasa, iku kadang bonceng-boncengan cah lanang cah wedok guyonan ngene sak piturute. Kadang biasa. Itu sebelum masuk bulan puasa. Pas puasa awal-awal iku terkadang agak menjaga. Sehingga dia mengatakan, wah gandeng ya mungkin saking orang ngerti nilira tau ngaji. Gandeng wong wedok itu menyatakan seakan-akan batal posone. Oh, gandengan ku ndak batal. Aku ya lucu esuk-esuk iku. Dah do mlaku-mlaku posonan. Cah SMP SMA iku. Biasanya pacaran boncengan. Nah, dilalah wektu poso. Ndekne awal-awal poso njeh poso. Arep gandengane gak wani krana wedi menghargai puasanya. Bagaimana dia menghargai puasanya di mana puasa tersebut adalah bentuk suatu amal ibadah. Ini sebenarnya adalah modal yang bagus untuk menumbuhkan sifat supaya dia itu mencintai akhirat. Lebih mencintai akhirat dibanding mencintai dunia. Jadi elek kaya ngapa wong poso iku apik. Elek kaya ngapa wong poso iku janjane kaapian. Lah apik-apike wong sing ora poso iku ya isih luwih kendel maksiate dibanding wong sing poso. Maling. Apane? Dekne biasane maling. Le maling ngenteni bengi krana nek awan poso. Le maksiat ngenteni bengi, le glendeng ngenteni bengi krana dia pas waktu awan puasa. Ya pancen aneh. Jadi puasa itu satu bentuk amal ibadah yang aneh. Makanya Gusti Allah ngendika as-saumu li wa ana ajzi. Puasa itu adalah bagiku dan aku sendiri yang akan membalas puasa itu. Dan aku sendiri yang akan ganjar, yang akan menilai puasa itu sendiri. Kita tidak bisa menilai. Wah, saya elek-elek poso itu ya tetap apik kenyataannya. Bagaimana seseorang itu menjadi melihat akhirat itu lebih penting dibanding duniane. Beda mulane apa? Beda mulane wong-wong yang sudah sama sekali tidak berpuasa, utamanya di bulan Ramadan, ku wangel aturane. Wis mesti susah aturane wangel. Karena apa? Karena mereka sudah sulit diajak untuk menghargai satu bentuk amal ibadah bahwa itu yang akan kita bawa, yang akan kita pertanggungjawabkan nanti di akhirat. Ini poso iku kowe kok ketemu wong ahli poso senajan bodho kaya ngapa hormatono. Kowe kok ketemu wong sing ahli poso senajan ora apika hormatono. Kowe kok ketemu wong ahli poso senajan wis piye wae iku hormatono posone. Karena label Gusti Allah wis as-saumu li wa ana ajzi bihi. Dilabeli Gusti Allah ibadah ngono. Bahkan dingendikake nek kowe kok disalahi wong, dijak satronan, dijak para padu, dijak maksiat, iku ngucapno inni shaimun. Saya sedang berpuasa. Ada dua pendapat. Apakah ini diucapkan secara lisan ben wonge krungu atau di dalam hati tok supaya dhewe mampu ngampet hawa nafsu. Mampu mengalahkan nafsu kita.
Innahu yaqulu bilisanihi wa yusmi'ul ladzi syatamahu la'allahu yanzajiru. Pendapat yang pertama adalah sebaiknya kamu ucapkan sekiranya orang yang mengajak kue gelut, ngejak kue maksiat, ngejak padu, ngejak kue padu, ini mendengar bahwa kamu mengucapkan ini shaimun. Misalkan kue disalahi wong, kue ngomong ini shaimun, aku lagi poso. Terus nek poso napa? Ngrawani ra aku piye? Ya pokoke aku lagi poso. Wis padoni karo wong kowe njapuk ini shaimun, arep padu engko bengi nek aku wis buka. Saiki aku lagi poso. Tunggu tanggal tayange, jam permainan itu. Aku pokoknya saiki lagi fokus karo Gusti ibadahku, aku lagi fokus karo pengenanku, fokus karo Gusti Allahku. Kowe nek arep padu karo aku engko bengi nek wis bar buka. Aja saiki. Ngono. Loh, itu satu bentuk apa? Penanaman karakter juga. Bagaimana kita itu memegang satu prinsip dan komitmen. Wong poso iku pancen apik. Dilihat dari sisi manapun ku apik. Wong poso iku apik. Ya pancen apik tenanan. Nah, tak omongi bola-bali yo. Elek-elek wong poso iku ya tetep apik. Nah, dia bisa menjaga komitmen. Wis pokoke ayo madang ora aku kek poso. Iya ta? Wong pemabuk pun umpama pemabuk pun wong mabuk wae iku nek gelem poso iso mari mabuke kok. Biasane awan-awan itu tengkleran gara-gara poso ndekne awan-awan mabuke dadak ngenteni nggo bengi nek wis bar buka. Yo ahli maksiate pas wektu poso iso weruh nek ndekne iku lagek poso. Lho kok apik iku. Mulane wayus mingul ladzi satamahu la'allahu yanzajiru. Apike sing pendapat pertama iku diucapke kelawan seru supaya wong sing ngejak maksiat, sing ngejak padu iku krungu. Mbok menawa yanzajiru, mbok menawa leren. Wakila yaquluhu biqalbi yang kaffa 'anil masafati wa yuhafidhu 'ala syianati shaumihi. Terus kemudian atau dia cukup mengucapkan itu di dalam hati. Jadi mempertahankan komitmennya. Ini soimun di dalam hati tok nang jero ati. Aku poso. Ini satu bentuk apa ya? Karakter orang yang berpuasa itu biasanya orang-orang yang bisa memegang prinsip. Ya alhamdulillah aku yo ora patek cok poso, tapi ya wis tau poso. Lumayan minimal matang puluh ngono iku posone. Liyang kafa anil musafati, supaya kita mampu menahan emosi kita. Wis salahi wong, diladai wong, dinakali wong sampean pas waktu berpuasa, kamu ucapkan ini soimun di dalam hati sampean nang jero ati, aku saiki poso ora kena ngamuk, aku saiki poso ora kena iki, aku saiki poso ora kena ngene. Itu sudah junnatun sendiri. Sudah menjadi junnah sendiri. Menjadi tameng bagi dirimu sendiri, tameng dari berbagai bentuk kemaksiatan. Pamane kowe bakulan, kowe dodolan, kowe bertani, kowe apa wae pas waktu berpuasa itu kamu akan lebih menjaga dari sesuatu yang tidak diperbolehkan. Kowe kekeluargaan pas waktu poso kowe arep padu wah diangen-angen sik wong aku lagi poso. Kok ndilelah padu ya ndilelah ya muni wong poso-poso kok mak. Nah, itu jadi ada kalimat yang menyadarkan diri kita. Seakan-akan ya puasa itu memang apa ya? Ya uniklah puasa itu. Makanya Allah Subhanahu wa taala sampai mengatakan as-saumu li wa ana ajibi dalam hadis kutsinya. Puasa itu bagiku wa ana ajibi, dan aku yang akan memperhitungkan puasa itu, yang akan menilai puasa hambaku itu. Kamu udah usah ikut-ikutan menilai wong poso. Jadi ora usah melu-melu ngarani wong poso. Wong senajan to poso ning bodho, senajan poso ning ora usah tidak usah ikut menilai. Karena apa? As-saumuli wa ana ajibi, yang akan memperhitungkan puasa itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi kalau secara syariatnya kita perlu mengetahui. Wa yuhafidhu ala syianati shaumihi wal awalu adharu, adapun pendapat yang pertama ini pendapat yang lebih jelas. Apike ya krungu, nek perlu ya rada serokke ngono. Meneh saiki ya Allah Gusti sangel. Wong poso saliyane poso Ramadan ku angel. Poso Ramadan tok ae. Poso Ramadan tok wae kuwi wis jarang-jarang.
Aku saya ngalami. Zaman cilik iku dididik karo bapak, karo ibu. Dididik karo para sepuh. Kowe nek kepengin keturutan karepe donya akhirate sregep wong lakoni poso. Saiki wong tuwa sing ngenehi weling neng anake bahwa segala bentuk keberhasilan dunia ataupun akhirat itu bisa digapai dengan puasa. Iku wis langka. Wis mulai apa ya? Wah nek ora cah pondok iku saiki wis angel golek wong poso iku jarang-jarang banget. Poso selain poso Ramadan, poso Ramadan iki kadang ra poso doan. Dalan udut lho gayane tegak porem. Tegak-tegak ora poso. Wong ora poso iki mung siji, salah sijine wong sing kena ora poso iku mung wong salah sijine wong edan, wong lara. Nek kuwi waras mula kamlaku kok udut nang dalan pas wayahe poso Ramadan berarti wong edan. Ya berarti kuwi wong ra sawaras ngono kuwi sing ora poso nang bulan Ramadan. Kejaba dekne wong sing ghair Islam, ora tidak dalam agama Islam, tidak dalam rengkuan agama Islam itu beda lagi. Tapi nek kancane dhewe wis kenal ndekne ya bengi ya melu traweh ra ketung ra salat, kumpul nang masjid tok. Awane ra poso, terus sesuk melu bodho, nggawa pecis keliling-keliling luwes kae, tapi posone ra poso. Ya Allah Gusti. Angel saiki. Ya kayak mbiyen niku dididik temenanan. Bahwa puasa itu adalah satu bentuk junatun, bahkan bisa menjadi alat kedekatan kita kepada Allah sehingga apa yang kita inginkan itu bisa tercapai dengan puasa tersebut. Kita menghargai akhirat itu lebih daripada menghargai dunia. Terus saiki wong tua sing mikir ngono wis angel. Nglatih anake poso Senin Kamis. Angel tenan wis ora susah. Nek ra nang pondok ngono angel. Kadang saiki pondoke ora tau poso. Kowe poso ora? Poso sedina tok lemes turu wae jan. Amin poso Senin Kamis sedurunge mlebu pondok nang Mas Senin Kamis. Tapi nek cah pondok kene yo penak. Ning syaraté siji. Nek sing paling ngendika iku nek mondok nang kene ngaji nang kene ora usah prihatin teman-teman. Wis tak prihatini. Mesti diprihatini iki yo prihatini ilmumu iku. Ora tegas kamu terus tidak prihatin sama sekali wis esuk pinter dhewe ya ora, tapi kamu harus prihatin supaya kamu difutuh dening Allah Subhanahu wa taala ya kudu deres ya kudu iki kuwi sak pitunggalane. Artinya itu jangan sampai kamu meninggalkan belajar hanya untuk memburu karomah dari satu bentuk amal ibadah. Ora sah poso naon nek umpamane ndadekke sebabe kowe males deres. Tapi nek wis males deres ditambah sisan ora karo poso, ya rugi kabeh. Nek kira-kirane poso kuwi kok ndadekke kowe males deres, ya ora sah poso. Pilen drese wae. Nek wis ora poso kok isih males deres, lho ya berarti poso wae. Setidaknya ana salah siji sing dilakoni. Aja kabeh-kabeh kok ora. Apa ikhtiar terese ya ora, posone ya. Lha dari lu piye lu kabeh? Melek bengi ya ora, deres ya ora. Kan bubrah kabeh. Jadi ada salah satu yang kamu kuatkan. Lah kalau kamu fokus dalam mengajinya, gak poso ora apa-apa. Wah kula iki nek deres awan mutolaah ngantuk. Oh ya berarti aku awan tak karo ngopi ro ngerokokan lah wis ben tak ngantuk. Dalam satu gelas kopimu dan dalam satu batang rokokmu dapat memberikan satu bentuk pemahaman, pemikiran tentang masalah agama yang bermanfaat bagi orang banyak. Nah itu justru yang diharapkan, justru sing dintenten iku. Tapi nek ngono wae ora ya wis repot meneh. Lah unike poso ku lho. Apike poso iki sampe tekan semono. Nek piye wae kok aja nyepelekno poso. Saora-orane yo Senin Kamis. Nek ora yo pondok kok ora kebiasane nang omah ya tambah keset.
Ning pondok poso iki ning omah biasane ra patek poso. Ning pondok poso, nek ning pondok ra poso, biasane ning omah saya nemen ra poso. Ya ra keteng apa ya? Ya Senin, Kemis ra keteng jelang-jering apa sesasi pisan tapi apa poso dina padang peteng apa piye. Nggon apa kae jenengane? Adul Qorib kayak poso tanggal padang, poso tanggal peteng sak penunggalane lah Gus. Men poso. Ojo sampai lah. Ojo sampai sama sekali tidak berpuasa supaya apa wis sesuk nek mulih ngajari anakmu poso. Anakku cek cilik urung tak ajari poso. Sesuk lek rada gede SD SMP supaya apa? Supaya pemikirannya itu pemikiran ketuhanan, pemikiran akhirat bukan pemikiran dunia. Dengan berpuasa Allah memberi apa yang saya harapkan, apa yang saya inginkan. Bukan dengan kecerdasan saya bisa menggapai apa yang saya inginkan. Itu kan kesombongan. Kalau tidak dilatih itu jadi sombong orang itu. Dengan kecerdasan saya, dengan keahlian negosiasi saya, dengan keahlian saya, kepandaian saya, kepintaran saya, kemudian saya menjadi berhasil. Itu sombong loh itu. Sombong. Sekalipun iya, tapi kepandaian, kepintaran tersebut adalah peparingi Gusti. Nek dilatih poso awet zaman cilik itu menjadi bisa menghargai akhirat, menghargai peran ketuhanan. Dengan berpuasa aku mempunyai kesempatan lebih untuk deres, aku mempunyai kesempatan semacam-macam, sehingga dengan berpuasa ini Allah memberikan apa yang saya butuhkan, Allah memberikan apa yang saya inginkan, Allah menyelamatkan saya dari segala sesuatu yang berbahaya kanggo aku. Berarti sebenarnya pinterku, keahlianku itu hanya wasilah saja, peparingi Gusti Allah. Tapi berkahku poso Gusti Allah maringi sesuatu. Berarti peran di situ adalah perannya Gusti Allah, bukan perannya awake. Jadi tidak muncul rasa kesombongan. Padahal la yadkhulul jannata mangkana atau man fi qalbihi mithqala dzarratin min khardal mithqala dzarratin min kibrin. Tidak akan pernah masuk surga seseorang yang di dalam hatinya ada sedikit sekalipun sebesar semut budak sifat kesombongan. Lho nek ngasihmu nih, alah iki soh ngene iki, koyok ngene iki, ini adalah hasil dari kerja kerasku dan kecerdasanku. Iya lah. Iku koyo motivator. Koyo apa jenenge? Nggowo jas, nggo dasi, mantap. Ya coba ngono. Kita itu harus bisa berbeda dari mereka. Berbedanya bagaimana? Bahwa sepokok piye wae akhirat iku khairu wa abqa. Pokoknya harus tetap ditanamkan bahwa wal akhiratu khairu wa abqa. Tetap harus ditanamkan bahwa akhirat itu lebih baik dan lebih langgeng. Salah siji ini dilatih poso. Ndek anak latihan poso. Senin Kemis. Apa ya dilatih iki supaya nglatih iman mau lho. Bukan karena poso ngarep-arep ben sugih ora, bukan karena tahajud ngarep-arep ben mulya ora, bukan karena engko nek tekan mangsane dhewe dikne ikhlas tulus sesuatu itu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah. Sehingga sampai tekan gede ya dadi duwe rasa wedi. Wah, aku nek ndi bondo akeh nek ra tak sedakoi, nek ra tak nehke nang anak yatim, nek ora tak zakati, ngono ki iki duit-duitku dhewe lah ku golek dhewe wis nasibe wong dhewe-dhewe. Dadi ngono bubrah. Mulane poso lah. Poso iku apik poso. Asyamu ku junah. Sak elek-elek wong poso ku apik. Aku sekelingan banget. Latih poso karo mak, dikancani poso karo mak karo Pak. Seneng. Kadang aku kelingan. Bukan apa ya? Dudu seberapa banyak duit sing dinehke, tapi seberapa besar akhirat itu tertanam di dalam hati kita dari orang tua. Lalu kowe iku sesuk dikenang. Kowe dadi wong tua, dikenang oleh anakmu adalah dengan cara apa yang tertanam di dalam hatimu tentang akhirat. Kalau sekedar dunya, kowe arep ngenai warisan sak akeh kaya ngapa bondo dunya nang anakmu, tidak akan ada artinya. Wis ora ana artine apa-apa. Krana
Dunya iku ora iso gawe ngilangi susah. Tapi kowe saiki dipondhokne karo wong tuamu, diikhlaske ngaji nang kene. Sehingga kowe suatu saat nanti kowe sugih utawa melarat pun ketika kamu terjadi sesuatu yang mungkin sebagai bentuk ujian saka Gusti Allah, kowe iso muni alhamdulillah aku dipondokke karo bapak. Alhamdulillah aku dididik ngaji karo bapak. Alhamdulillah aku dititipke ngaji nang kene karo kowe lagi bersyukur tenanan. Lagi iso bersyukur tenan. Nek ora iso bersyukur tekan semono. Jadi anak itu akan sangat mengenang orang tuanya adalah dari wal akhiratu khairu wa abqa. Bagaimana orang tua tersebut menanamkan karakter akhirat terhadap anaknya, sebesar itu pula orang tua akan sangat dikenang oleh anaknya. Sehingga sifat ini akan terus turun temurun nganti tekan keri-keri. Mane ya Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun sak penunggalane kuwi. Nabi-nabi sing dikarepe ya dongane ngono kuwi, aku sak anak turunku dikenang. Dikenang terus juga dengan apa? Dengan kalimat tauhid, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak dengan peninggalan harta benda. Nek dunya iku ana mesti ana enteke. Mesti ana enteke. Pasti ada finishnya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Kalau kamu pengen dikenang selamanya, yuk tanamkan akhirat di dalam hatimu. Saiki kowe deloken. Orang-orang yang memperjuangkan dunia, mereka tidak sebesar dikenangnya oleh orang-orang yang memperjuangkan akhirat. Itu deloken. Ana apa ora seorang pengusaha yang sangat sukses sing karo anak putune karo karyawane dikholi ditahlili pendak tahun, didongakno pendak tahun, dikenang teladane setiap tahun, diceritakan di mana-mana. Ana ora pengusaha sukses mana, orang kaya mana yang sampai diperingati sedemikian besarnya? Ana ora? Tahu ora? Ini adalah pengusaha tambang emas, khole pengusaha tambang emas. Ono ora? Ora ono, ndak ada. Tidak ada. Tapi orang yang menanamkan karakter akhirat kepada manusia, wal akhiratu khairu wa abqa, ini ditanamkan kepada manusia. Cilio kiai desa, iya to. Ngono iku lho wong desane cek ngekholi. Isih ndongake, isih ngeling-eling. Padahal takoni, apa kaapiane Mbah Yai kuwi? Wah, ampun supe. Pokok riyen niki sing bibit kawit Islam teng mriki niku, ngono tok. Padahal kelakuanane piye mbiyen-mbiyene ora ngerti. Sini Mbah sinten? Niki Kiai Kanjeng Watu. Oh, ditemokke wali-wali anyar lho. Niki Kiai Kanjeng Watu. Kiai Kanjeng Watu. Wateke piye? Ha niki teng desa Watu kok niku. Makame pojok mriko nika, teng mriko nika namine Kiai Kanjeng Watu. Niki riyen sing pertama kali mbeto Islam teng dusun mriki. Wah, niki ceger kawite niki. Ngono wis sampe dikholi lho. Wong ora jelas, tapi ada tanaman wal akhiratu khairu wa ab. Ora sugih lho. Wong ditemokke ning ngisor wetring. Tapi pengusaha yang sukses besar, sebesar apapun kesuksesannya, ora enek wong sing duwe karyawane lali. Iya ora? Sampean mulang anakmu, sampean mulang nang omah. Sesuk nang omah sampean mulang cah loro, cah telu, cah papat nang omah tok ulang ngaji. Dikenang terus ila yaumil kiamah. Dikenang terus. Wis Syekh Abdul Qadir Jalani wis pirang tahun. Nganti tekan saiki ijeh dikholi. Ayo. Piye jal? Masih diingat. Karena apa? Wal akhiratu khairu wa ab. Pengusaha enek. Oh, ngono mbok bangga-banggane. Aja meri karo wong sugih. Ora ono apa-apane. Sugih kok ngopo iku gak enek artine apa-apa. Tidak abqa, tidak selamanya. Yang bisa menjadikan kamu hidup selamanya itu agama. Tanamkan itu kepada anakmu, tanamkan itu kepada keluargamu, tanamkan itu kepada tonggo teparumu. Tanamkan ngaji kowe lho ngaji takrib mulang nang omah takrib.
Nasrul ilmi. Nek ora, ora dikenang apa-apa. Karyawane lali kok. Lali karyawane. Alah. Ya, mau gajine 20 juta pendak sasi, digaji 20 juta pendak sasi. Ngono to. Terus esok ketemu perusahaan lagi tawar-menawar sing gajine 20 juta pendak pindah. Pindah terus esok ngelek-elek perusahaan sing wis gaji 20 juta per bulan. Padahal kreditan mobil pertama itu yo gaji nang perusahaan sing beda karo ilmu agama. Kowe nang pondok saiki ngaji kitab-kitab. Iku isih menghargai gurumu, kiaimu sing biyen ngaji nang omah, marai mulang alif ba. Bali nang omah yo ditakoni piye saiki nang pondok. Alhamdulillah sakniki teng pondok mriku dipun warai ngene-ngene yo sesuk nek mulai hewang-hewang mulang-mulang. Nggih, Yai. Lho isih akur, isih ngono. Jajal lek pengusaha. Saiki kayak pindah nyambut gawe kono. Wes musuhan, tong. Strateginya ini harus dirubah seperti ini. Wes ngantek mumet urusan dunya. Tapi lek urusan akhirat iku penak. Mulane latihan nanamke anak iku iso paham akhirat. Kumandel maring Gusti Allah. Nek pengen uripe wal akhiratu khairu wa abqa, pengen urip sing langgeng. Nek ora ya kaya pengusaha, ngoyak donya sak keselmu, kowe mati dilalekke. Anakmu iki paling nangis ya ming seminggu rong minggu. Lebare bingung arep adol sawahe. Jajal arep nopo? Alah. Ndaki. Tapi nek akhirat wis anak mantel akhirat ya masyaallah. Iku sing tak rasake. Mulane poso iku mbok piye wae tetep apik kena nggo nglatih anak dadi bocah sing saleh. Warwayan riwayataken sapa kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah Abi Hurairah tajinan itu sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sinten Abi Hurairah qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh piye salah satun la turaddu da'watuhum as-shaimu hatta yuftira wal imamul adilu wa da'watul madlumi. Salah satun utawi wong telu la turaddu kang ora den tolak apa da'watuhum dungane. Utawa salah satun utawi wong telu iku la turaddu ora den tolak apa da'watum dungane salasa. Rupane salasa asaimu siji wong sing poso hatta yuftira nganti tekan muka. Wal imamu lan imam al-adilu kang adil. Wa da'watul madlumi lan dungane wong sing dianiaya. Kala ngendika sinten Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun hasan utawi hadis kang bagus. Kultu matur sapa ingsun. Hakadzar riwayat hatta bitai al-musannati fauqu. Diriwayatkan ing kitab At-Tirmidzi lan Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh. Salah satu latura dudawatum ana wong telu sing doane tidak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, yang doanya pasti diijabahi oleh Allah. Sing pertama adalah doa dari orang yang berpuasa. Sampeyan delok wong-wong sing maune cilik-cilik ora kopen, anak turune wong biasa ora duwe sregep poso. Akeh ndungane iku biasane uripe dadi yo ming dilalah sakwise anak mau mulya lali ora ndidik anake supaya tetap ngopeni mulyane. Upeh ngene. Kasus seperti ini tuh banyak sekali. Pamane kowe saiki mondok rene. Ya ta? Posisi dilalah pamane poso. Nang jero atimu pas poso ngentek wah ya Allah. Bapak ini omah sake yo nyambut gawe rekoso, muga-muga sesuk aku nang omah iso nyenengke wong tua, aku iso nyambut gawe, iso entuk rezeki sing halal barokah, iso nyenengke wong tua. Misalnya kowe dadi ngono ta pemikirane. Dilarang Gusti Allah diparingi. Akhirnya kowe mukim nang omah kemudian kamu dipitulungi karo Gusti Allah dilalah le nyambut gawe dadi gampang.
Akhirnya kowe dadi wong sukses. Kowe lali biyen anakmu mondok, misalkan nang kene, terus sesuk ndang kowe sukses, anakmu gak tok pondokke. Kamu sudah pola pikirnya sudah berubah. Bahwa yang menjadikan kamu sukses itu bukan lagi pesantren. Bukan lagi Allah Subhanahu wa taala, tapi satu bentuk kualitas pendidikan. Akhirnya udah tak tok golek nang universitas sing mahal sing oleh ngantek mumet le mikir. Padahal dhewe iku lho, jujur ra jujur, mulyane awake dhewe saiki ku berkah mbiyen le ngaji. Tapi akhir-akhirnya dadi lali. Lek wis kaya ngono ya fa'angsahullah, iku dilaleke tenan karo Gusti Allah. Sesuk anak-anake deloken bali dadi durakanan. Anak-anake bali dadi anak-anak sing angel diatur meneh. Dadi anak-anak sing wedok-wedok ya capetan tok, sing lanang ya ngluyuran, wis angel. Karena apa lali karo dalane, wis metu saka dalane meneh. Makane kok aja pisan-pisan nglalekno karo gurumu, aja pisan-pisan nglalekno karo wong sing berjasa kowe dalam hal agama. Oh, dalane iku lewatnya kamu situ ya sak anak turunmu lewate kono. Salah satu laturadu da'watuhum as-shaimu hatta yuftira. Telung wong sing ora ditolak dongane karo Gusti Allah, siji wong sing poso nganti tekan muka. Ketika kamu berpuasa, maka perbanyaklah berdoa karena dongane wong poso iku dikabulke dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wal imamul adilu. Sing nomor loro yaiku imam utawa pemimpin yang adil. Adil versi imam itu ya berbeda. Adil itu bukan berarti memuaskan setiap insan manusia, itu ndak bisa. Kowe dadi bapak nggawe anakmu tanpa meri sama sekali itu sangat sulit. Kowe dadi kepala desa tanpa nggawe satu dari rakyatmu satupun yang tidak meri, tidak akan bisa. Tidak akan kamu itu bisa memuaskan semua orang, tapi setidaknya kamu itu bisa melihat potensi keadilan. Kamu itu sing jenenge ngadil itu menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, bukan memuaskan hati, itu tidak. Wah, aku tidak puas dengan kinerja pemerintah. Kan? Terus kamu mengatakan ini pemerintah tidak adil, bukan berarti tidak adil. Yang dinamakan adil itu apa? Disepakati dulu definisinya. Definisi dari keadilan adalah menempatkan sesuatu sesuai pada tempatnya. Duit sing kudune nggawe dalan ya digawe dalan. Duit sing kudune dinehno wong fakir miskin ya dinehno. Duit sing kudune GA ya GA, GB ya GB. Wa al-imamul adil salah satunya, atau pemimpin yang adil. Utawa hukum yang seharusnya A ya dibilang A, B ya B. Itu adil. Kalau harus semuanya puas, ya ndak bisa. Ora bakal iso. Wa da'watul mazlumi, yang ketiga itu dakwatul mazlum, dongane wong sing di aniaya. Wong di mazlumi, di aniaya itu dongane mandi. Saiki arep apa ya? Mendefinisikan mazlum yang dongane dijabahi sing kaya apa? Orang teraniaya seperti apa yang doanya mandi? Atau sekedar merasa teraniaya? Kowe pondok gandeng kowe mondok, dilalah nang omah sadurunge nang pondok kowe wis rada ndablek duwe pacar. Duwe pacar kowe mondok kowe diputus karo pacarmu merasa teraniaya. Dakwatul madlum itu doa yang kurang teraniaya mandi tuh. Al-madlum, orang yang teraniaya. Dakwatul madlum di sini adalah orang yang dirampas haknya. Aku lebih cenderung memaknai orang yang dianiaya adalah orang yang dirampas haknya. Wong sing dirampas hake, bukan orang yang merasa teraniaya itulah, bukan. Tapi orang yang dirampas haknya. Contohnya didolimi, aku duwe sandal loro, gitu. Duwe sandal loro,
Terus sandal sing siji mau diaku-aku dening wong. Di dalam persidangan aku kalah. Sehingga sandal sing kudune dadi hakku ini jadi miliki orang lain. Berarti hak saya atas sandal yang satu ini hilang karena kalah di persidangan. Ini saya termasuk madlum yang kategorinya apabila saya berdoa maka dijabahi karo Gusti Allah. Kowe dadi bos, dadi juragan, ngentit duwite karyawane, ngentit duwite wong, merampas hak orang lain. Maka doa dari orang yang kamu rampas haknya, dari karyawanmu, dari rekan bisnismu, iki mandi. Karena apa? Mereka adalah orang-orang yang dirampas hak. Dungane wong sing dirampas haknya, berarti dia adalah al-madlum, orang yang teraniaya. Iku mandi dungane. Lah wong-wong sing kok ngono iku mulane wis ngati-ati. Ojo seneng dialem menang. Hanya karena ojo seneng dialem menang tapi iso nimbulke orang lain terampas hak. Alu wong kowe diomong kalah ora masalah, tapi tidak merampas hak orang. Sampai kowe merampas hak orang lain, terus orang yang dirampas haknya tersebut terluka, mazlumnya terluka. Sadar tidak sadar dia berkata, "Wi mandi tenan." Sadar atau tidak sadar. Dene wah, janjane nggonku ki dite semene, tapi kok ming semene yo. Terus kemudian haknya kan terampas. Dia mengucapkan sesuatu yang kategorinya adalah doa karena ketidakikhlasan hatinya. Maka apa? Doa ini diijabahi oleh Gusti Allah. Ora usah kudu Allahumma ya Allah, saya adalah orang yang teraniaya ya Allah, Gusti. Ora usah kudu ngono kuwi lho. Ora usah kudu sampe semono. Kowe dodol beras, ya toh. Dodol beras sekilo. Ana wong tuku. Ya toh, sekilo ana wong tuku, tok sudo sakon, ming tok nei sangang on. Tok nei sangang on berarti cek kurang piro? Cek kurang sakon. Kurang 1 on terus kemudian orang tersebut asem tenan. Ling layane aku rapik. Aku tuh kondisi dhewe kok dinehi gari dhewe lho. Wah, kapan-kapan bangkrut kok apa? Ndekne itu 1 onnya beras yang saya rampas ndekne ra ngerti. Tapi dia tidak terima karena pelayanan saya yang buruk. Tapi secara sadar saya tahu saya hak 1 on sing kudune duit wis tak tampa tak nehne ndekne apa? Dia terdolimi. Ndekne gak sadar, sekalipun dia tidak sadar kalau dia itu saya rampas haknya, saya dolimi. Ndekne muni ngono kuwi muga-muga tokone tutup, kuwi iso tutup tenan. Senajan orang ngerti le tak apusi beras 1 on. Niku madlum iki lho. Definisi madlum menurut saya adalah orang yang dirampas haknya. Aduh ora kudu Allahumma ya Allah, saya terbolimi. Tanah saya dirampas ya Allah. Beras saya kurang sakno. Ora kudu ngerti wong sing didolimi ora kudu. Karena apa sing ngerti sing ngijabahi donga iku Gusti Allah. Ya toh? Berarti wong sing bener-bener dirampas haknya oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh orang lain itu sing paling mengerti ya Gusti. Jadi Gusti Allah ngerti, oh, iki sing iki kudune kurang sakon iki, berarti haknya dirampas oleh pedagangnya. Akhirnya piye? Wong sing tuku mau dilalah pelayanannya buruk. Wah, asem tenan aku teko dhisik dhewe kok dinehi kari dhewe asem tenan gak trimo. Wis muga-muga Gusti. Wah, kok dilalah muni. Ro Gusti Allah diijabahi wae iku sing bahaya ngono iku lho. Nek ndekne trimo lega meneng ae wis aman. Lah nek sampe ndekne ngrentek sesuatu yang berbahaya, berucap suatu doa, wis ngerti ra ngerti dirampas haknya, berbahaya. Itu ngasih nomor 3, ta'watul madlumi adalah doa yang orang yang terampas haknya. Berarti le maknane piye? Wa ta'watul madlumi lan dungane wong sing keaniaya tegese wong sing kerampas hake.
Iki ora terus awake dhewe kon merasa teraniaya terus kemudian kowe nek kepengin mandi dungane harus menjadi orang yang teraniaya. Klambimu tok suwek-suwek, kowe mlaku nang dalan panas-panas terseok-seok, wetenge lesu pirang-pirang dina ngombe karo mangan roti bekas. Roti apa turahan? Kowe dadi gelandangan terus kowe merasa teraniaya. Ya Allah, kabulkanlah doaku. Piye kuwi? Ora ngono kuwi kok mazlum didefinisikan sebagai orang susah. Oh, repot. Iya dah. Pemulung-pemulung belum tentu mereka mazlum. Lah nek pemulung jiko klambine wong. Jadi belum tentu orang miskin sebagai al-mazlum juga belum tentu. Wong kaya sebagai orang zalim yo belum tentu. Ini dakwatul mazlum ini adalah apa? Satu dorongan dari Gusti Allah supaya manusia itu konsekuen. Supaya mereka tidak merampas hak orang lain. Mbok menawa sing tak rampas hak iku muni Allah dikabulno karo Gusti Allah. Ning karyawan kabeh padha wae. Sama, setara di dalam doa ini sama, setara. Ora angger wong sugih iku terus dolim, terus wong melarat iku miskin, tidak tentu. Berarti al-mazlum adalah orang yang terampas atau dirampas haknya dirampas. Dakwatul mazlumi dungane wong sing di aniaya wis menungso Assalamualaikum. Kena wetenge kan.